Nggih niki dipun live streaming nggih. Kalih Mustika Multimedia. Dek, tadi lho Dek iki didelok wong Arab bareng wong Palestina bareng ya. Live streaming. Donya lho. Lah iku karek engko ngebom raine iki. Ora. Nandal rasane ati kembang gawe lara biyen ngopo dipetokke mbok yo kondo sing prasaja aja mung gawe kaya ngene lelakonku aku pasrah mring kang kuwasa nggih ampun ngantuk lho Pak. Kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli. Senggak Mas, koyo patung jare Mbak Rina. Gue mikir, kok iso? Sebagai apa kamu di sini tidak mau so? Mesti koyo patung so ngono lho. Lah ayo, ndang jajal. Ngrasakno sing waras ngalah Mas. Sing waras ngalah. Napa? Lah iya, seneni Pak iki jane ra dijak lho, kudu melok ae. Iya, aku jane sebel mbek iki, Pak. Pengen ganti saja tapi tidak mau diganti dia.
MC Pol murah dhewe nek iso. Masa awakmu iku? Kok iso? Murah meriah ya ben pantesan dijak terus. Lah iya, Tek. Iya. Pak, gantos jenengan mawon, Pak. Aku bosen nambah iki terus ya. Hah? Apa diganti Mas jare? Kok nek aku wayah loro genteni ya, Pak? Lho, apa nape loro? Besok lah kira-kira iki. Apa loro? Nggih. Gentosi ya, Pak ya. Nek aku loro ya. Tuh iki rek nek loro. Lah piye gajuli aku nek wayah loro lah. Aja loro ah. Penak ndra tapek dhewe. Ya wis karek kowe. Sing waras ngalah. Kaya ngene lelakonku. Oh galak-galak gini loh. Kapilot, jenengan purun mriki mboten? Parani. Kaya ngene lelakonku. Iklan